Campur indir. Wah, teh ngopo mulai Pak Pandi wedang es ibu Yura Soki weh ana mupuk opo kae mupuk larang buai tanggane jeng kaya singa kae weh laran bae lapo lho kene jago-jago kene jujutan kok apa mau wis lontang-lang nggawa bedhe jane mulai ora maneh garangan mah garangane godol yuyu oleh garangan ning jambunan kono. Peh lakon mupuk kok lampu jagungan ini iki teko bosem rokok iya bos rokok bos oke di bos mupuk urung rampung kok njaluk rokok iki lho peh iki mah anu bos ketemu kancan golek manuk daripada anu tak kon jaleren saya ditoni rokok bos iki bos jadi tukokno mosok bos proyek karo anak buahe gampang sementing kok rampung yo rokok ya gini iki Surya Odobol Aroma tak omongi lahan 10 hektar iki lho randang rampung-rampung lah iki kok kon njaluk rokok apa Bu modal apa mau yo engko golek apa ning jambunan kono dan seneng kae aku nang dijak kuwi gathok no ya masuk iya mulai sing jentrek kaya kontol baris wes kenal iya no iya ya wong golek iya no masuk ya wis ndang wis cukup ne anu ono ndak gawe tutupne bos ning ngono bos sakjane kuwi arep golek apa to yo arep golek kewan no dek iki bedil rega pira wah anak iki bedil entok ae rega 5 juta iki ini rega 1 juta pemane rega 3 juta 300 iki lah tinggine mbak cewek para yo langsung teksak wah yo klep maksudnya iki klepek-klepek jatuh cinta ngono lho masuk iku beh masuk iki ora bedile sing kelet ini tak silih oleh no bu bedil apa Kangge masjid Congor. aduh Congor wis utune entek kok gak ada wong calon-calon cah. Mbok menawa nek gak Allah calon-calon. Satu rezeki lancar. Barokah. Pegang toh. Masjid dikandani sing apik ngene kok ya ora ana sing lung-lung. Kudu eling karo puasa. Iki entuk iki.
ben rezeki wong uncal-uncal kok ya ana tenan ngono.